Lajeng kemawon Bapak Ibu. Kersane sekejo pamanipun ngendharipun. Saking Bapak Ibu warga masyarakat mriki Guntur Madu bengi iki iso ngiringi bintang-bintang campur sari. Ya, ana Mbak Ayu Kasti, ana Mbak Tanti Asifa, ana Mbak Jamila Jamilon, ana Mbak Niken Sarinten. Oh, Dek. Dek Niken karo Dek Baut. Sakmene iki wis tuwek. Kok kon ngundang Dek? Dek iye piye? Terus bintang tamu nek ana Mbas. Mbas piye Mas? Kan anak Mbak Niken. Mbak Jamila, Mbak Tanti, Mbak Ayu, Mbak Uut. Gek siji Mbas. Mbas iki piye? Mbak Romas. Loh, Mbas ki ya Mbak karo Mas. Mbas. Mbak Apri karo Mbak Mimi. Sik rawuh iki Mbak Mimin, matur nuwun nggih dawuh saking sedaya kemawon. Mbak Mimin sakniki napa mengke, Bu? Sakniki? Nggih. Sik men benake anu, Bu, ganjel. Mbek menake pados ganjel sik, Bu. Ganjele urung komplit iki wae. Sesanggemane
Matur nuwun Mas Ari. Dipun aturaken matur